Nggawa gedang kok ora penet koyo ngono ku, Mak. Slametane Kanjeng Nabi lho iku. Sampeyan ku yo apa? Ojo ngecemes ae, Mi. Sampeyan iku lho ya oleh ulang tahun ya. Tuku mangan seafood ambek anak-anake, ngono anak-anak traktir. Iki slametane Kanjeng Nabi, manusia mulia, Mak. Sampeyan niku Sing penting lak ngowo aku timbang gak ayo. Niku sampean oleh apa wingi nyacake? Oleh pirang kerdus Ora mungkin lek mek njupuk mek siji ae. Oleh mek 3 Mi, soalnya aku kareni. Kok lek mulai dhisik oleh mek sitok ta? Konro, aku nemu sak tempe nek isor iku. Mbok sapa nyeyitno lali gak digawa kuapok tak do mbek arek-arek iku. Aduh Mak, ngono ku wis biasa ae, sampean koyo ora ero ae biasa sampean yo nyingitno ngono saking sampean wingi mari-mari kae terunu. Sampean ero masa ngono putu-putune. Sore wis rono, bengi sik rono meneh pindho, Mak. Untung tahun iki wong-wong ku penet-penet akeh buah, lalapan ku akeh lek nggawa. Konro Mi, dus 3 lah ndon sak duse isine ndok 4 mek jeruk situk. Lak 12 kebatan aku Bali. Ngene iki 3 dina gak masak aku Mi arep. Mak, anjene ndok ngene iki murah. Mulakno wong slametan ndok kabeh gak apa-apa ta penet. Ndoke papat timbangane gedang koyo ngene kuwi tak pakakno mentok dange sampean. Wah ya elak ya balekno nang aku Mi tak gawe roti. So, karuan oleh syafaate Kanjeng Nabi mentok-mentok oleh gedange sampean. Ngono ah. Amanku ya ngono. Ora penet blas slametan di Kanjeng Nabi gedang ora penet iku. Ya wis asalamualaikum oleh aku. Salam. Gak penet yo apa sih lah wong aku iki nggowo timbangane nyolongi nggo mulih ngene iki.